Wah, wong iku dungu. Ora sombales. Dijawab salam kok ya mangsane. Pisan kas. Wah, mosok aku arep diapusi. Mangsane. Sik ngapusi iki ngapusi piye? Aku ki iki pertemuan. Oh ngono. Kan ya kudu salam sik sebelum. Iki sik, iki tak pancing nang ngono. Heeh, sebelum demo. Muga-muga lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Arep bales. Oh, walah lah lah. Dadi mau nggih mudeng nggih. Aduh, mari terus piye mau? Carane kok carane nguripke sumur kumpan ki piye lali? Carane piye? Kandhane ono sik aku ki lali carane. Ah! Bocah goblok kaya mau nggih. Carane ki piye ngono? Oh, sik didemo apa? Aku wis badhe pancing. Iki terus mbok dongke, dadi banyune moncrot. Oh, dadi barang sing ndlodot iki dioslek kok. Oh, lah bocah. Eh, sik Pak. Lah, bocah iki wis. Maksude tangane ngono lho. Heeh. Wis ndang, wis digandang. Didisiil. Heeh, heeh, jarene niku wae klepe rusak. Oh, ya bener. Eh, mboten klepe, Pak. Mur sing sing dawa kae mur napa baut sing mur sing dawa ki mur aku mare kula mboten tau bengkel bengkel anu mur lah kapan aku sone bales lah awake ki iso wae rumah aku mane ki rusak wala bocah coba pisan kas kowe ngene langsung bales kebangetan wis aja diceluk jenenge Mas Upet omahe ngemplak suruh kalang Pak nggih nggih ngemplak suruh kalang ndang pisan kas. Walah lae lae. Lakono kaya ngene ya cah ya. Mula kowe dadi wong pinter, sok ben kan ora dadi ledhek kethek kaya ngene iki. Oh ya kok dadi iki sumur kompan ki ngene, nek digenjot terus metu banyune ngono. Ha ala ini sumur kompan ya. Jadi nek lah kok mbok cangar. Wong ngatas sumur kenyang kowe kok. Ora dijeglek kok wis mancret. Selah ora betah. Sik, peke ora jamak. Skenario ne ki ra ngono. Anu, sik, kowe engke anu. Wis, wis. Kok sik? Nyanyine ana. Pake goleki. Nah, wis kan kapok. Masane. Ayo, wis aku iso kapan bales sik? Masane. Skenario ne ora nek kaya ngene iki. Ya gen, aku saiki mu, aku ya teles, kowe ya kudu teles. Ya pe bayarane wae kok kowe sing remuk aku. Kok tangku kok sing ngumbahke sapa? Lah, bener Pak. Wah, jenenge padha adile. Neng jarene kowe jarene kowe tresno karo aku to. Oh iya. Aku sorry, aku bukan cewek murahan. Iya. Tapi cewek rumahan. Ya, aku ki jane ngene ya. Wis pirang-pirang tahun tak endem, aku pengen tak sok pengen sok ngene bagi awan iki arep ungkap nyangkut kan iki. Mosok. Jangan begitu sayang. Oh sik. Iki kok ya gapleki wae aku ngono lu dirayu wis ngetek bae. Wes aku ngeleke sing nyinom kok ndak lali ngetokke sego. Oh nggih, heeh. Monggo badhe ngetokke sego monggo. Nggih, niki nggih selalu wae monggo. Ose. Oh iya, aku tidak mencintai dirimu. Maaf ya. Rudolfo. Margaret. I just want to make kana asli semuanya. Mengapa kau cinta kepada aku dulu? Aku kena ombak. Le, iki po rumasane tontonan ngono po piye? Iki ki nyambut gawe yo le. Rumasane ndereki tontonan po piye? Iki nyambut gawe tananan nganti glo. Adus keringet. Heeh, yes. Nek kowe aku tidak cinta kepadamu. Heeh. Ora lah piye? Iki aku tenanan, iki tresnoku tenanan. Ayo tak jak sewanyang bapa biyung engko tak tembung ya nduk ya ora nek kowe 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 sik aku tenanan aja kowe aja aku ya tenan kowe jalomu apa to wis jalomu genang kalu gede jalomu mas kawin motor pitu wah wis tenang kowe aja sumenang aja sumenang yo lho jabang bayi lah kok gelungane tok. Abah Rama, Rama. Kareng, kareng kapusan Rama. Coba bayi aku. Aduh, aku wis roh moh sejatine baik kowe kaya ngono. Moh, moh ya Allah. Naudzubillah min dzalik. Kok tak ndelok rupamu. Ya Allah. Ijek urepe kaya ngene kesuk nek mati kaya ngopo ya. Eh, aku ora sidong mek.
jebol kaosane dapurmu batre kaya bokong bayi. Kasianin hamba. Astagfirullah ya Allah. Seandainya kau jadikan diriku seorang bupati, tentu hambamu tidak akan seperti ini lagi ya Allah. Ditutup batuke kencem. Kaya cane. Aku iki gak aku dadi kaya menyeli. Anu gilane aku sik tembak kawin. Gilane wong aku sik tembak kawin. Halo. Amit-amit jabang bayi ibu-ibu. Halo dada. Amit-amit jabang bayi. Halo. Halo bos. Temanten kekalih amit-amit jabang bayi anakku. Aku nang ngene iki iso meteng ora. Wah. Oh, lah jebule kuwi. Ya Allah. Goblok. Kuwalek celuk. Gelungam. Kuwalek. Aku ya melu ngene no, Ben. Iki remuk karepe ya, iki barang sewan iki, Pak. Ya, nek ngene ayu tenan ya. Iki barang sewan iki. Karepe remuk, Ben. Oh, niki dadi engko ratok bayar karepe nggo ngijoli sewane. Ya saking kersane Gusti Allah dadi nek nek banci kan ngene kan ketok ayu sosok didemeni wong. Seh, nau. Aku demen mlayu, mlayu ngene iki terus sing demeni aku malah mlayu. Kok sik, ya Allah. Iki nun sewu sak derengipun. Aku sak demen arep diperkosa. Meneng sik. Aku tak critani. Aku demen arep di action, action. Padha sik batuke padha mbone Pak niki. Halo. Wae kelungane rusak tenan. Waduh, sorry, ini sorry. Pandang pangan. Waduh. Ya Allah, naudu bintang. Sorry, aku ntar mau bayar. Kita rasa ngojo ya Allah. Yakin demi Allah. Kasar kuarke, senti malah kedengkul. Ya Allah. Neng ya cek kita manis ya. Cek manis ya, Arpo ya. Cek kita manis enggak. Ya Allah. Ya. Iki sing maem, anyo nyanyi lagu sing laras sing laras. Iya, ya laras ya. Monggo, apa lagu nih? Sing halus ya, Nduk. Penyanyian milih lagu nih, wis. Anu kae lho apa jenenge? Sing putih. Alah aku wis menggah-menggah reso nyanyi. Nggih. Engko Ibu Waranggono. Ibu Waranggono nggih nyanyi langgam napa sak-sake. Langgam nggih.